mengkisah. Lah kok ora kaya wingi. Ora saiki jebule wis kopong. Ya wingi-wingi iki gak dereng duwe bojo niku jan semangat banget niku Mas nek jogete. Saniki kok saya loyo. Kowe ora ngerti aku bareng. Nah, boleh ngomong itu sebabnya apa, Mas? Hah? Sebabnya apa? Nekat. Kenaikan Shopping harga. songo. Ketoke kesuwen. Mas Leni Wingi kita bekerja nah. Nah, Ora guyu. Kowe dhewe sing ngomong. Lagune apa tadi? Nggih, napa niki ngenten permintaan datang lagunya apa, Bi? Suka teki sik ya. ya suka tuh. Suka teki sing mau. Aku tak sing ngawon wong sak ora gelem mangan kabel. Kok iso ngomong gantian wae? Iki yo CS Mas. Nanti. Panjenengan pun di CS finale sing koyo ngene iki kok. Jangan pun di CS finale sing koyo ngaten iki kok. Sampeyan iki lho. Mulai lagi. Pun kamu nih jalan Waduh. Mbok dangune CS kuwi ngomongke ora. Oh, pandang CS. Wong sak ora gelem mangan kabel. Wah, awet mesti. Bisi. Apa ya? Betul aja rumah kaya kira. Yes. Lagu hilang Ya sing golekane iki apa iki? Oh iya. Iki sing shopping mall. Iki dia. Pohon maaf. Tambah gini pada ciloko. Yo belum. Ya. pun ketemu catatan. Sampun, ini karena ilom ning lalen niku. Waduh. Niki kan calon garwanipun ingkang dipunrebang, Mas. Apa? Calon garwane sing rebang. Oh. Sesuk badhe bedan menawi nganu pun rabi badhe nanggap jalan iki saking daerah Ring Surat. Saking Ring Surat. sinten? Ya wonten lah. Kakanda. Oh iya, dan Islami ya Mas. Makin nganu dagelanipun ikan nyaron. Oh iya, ini kan dia. Ranino. Monggo Tri. Nih. Suka tapi sampun dipun marangan. Matur bangun. Cekat. Cekut. Aku nggawa supporter dhewe Mas Komang. Pak Pawit. Monggo langsung ya menuju ke Tasik. Ya, Mas. Musuh kotoran ngerti Mas. Ya, matur suwun foto-foto seniman Temanggung luar biasa. Matur. Kathah ingkang derengipun jumenenge Nggih, Mbak Irma, Mbak Vita, Mbak Risa. Mbak Irma, sik ayo. Monggo Pak Irma. Seperti Mas. Sampai
Kok ramas. Kok karena ini bermudah kok. Tapi terang Mas Edi goblok ini. Iya sama Magelang Mas Edi. Pintu Sari. Weh, tahu. Kalian Mbak Sinten iki to? Oh Mbak Sinten. Oh Mbak Sinten iki ya, Pak. Sing iki. Langsung baik. Iso. Nek mboten saged gantos anu nggih Tanjung Gunung nggih. Ya ora masuk kok ya. Joget Pak Pur joget Pak. Kemarin joget Pak. Ayo Pak. Satu sikit. Ya ki. Ayo satu-satu. Mbah Pur nyuwun lagu tatu mun paling rezeki menika Mbah berkah. Mugi asal itu kata-kata berkah-berkah Mbak. Iki Mbak yo badhe nyanyi iki Mbak. Mau nyanyi bareng sini Mbak? Ayo. Iki Mas koyo sinden Yojo kan Mas Sopo? koyo Tata. Oh. Aku yo ngerti lagu elektron to yo. Aku ngerti apa carane iki? Jeng ibot. Agak karo Pak Ketua iki kece. Ayo yo gue ngerti belet mamawan. Oh, kepone jam 12 ae. Bayangan gue kita kok awalnya semangat ya kata Bapak. Kami tim rantau. Tertib. Monggo. Ratu.
Makane matur suwun. Mbah Bor sama dipun pinangani Mbah Bor. Niki. Beres. Ajeng sawer kowe, Mbah. Oh, bojo loro sama. Oh, siap. Tolong wong saged kok aman, Bang. Saged. Bayar, siap. Nggih. Matur nuwun, Mbah. Cul. Mbah Bor isem. Nggih. Bisa ora bojo loro. Bojo loro sing abang biru lan putih disco. Bojo loro, Mbah. Bisa ora. Bisa ora. Ora. Siap, Bang. Apa meneh loro, Bang? Kok aku bisa. Ayo. Nggih. Ayo langsung lu. Mbah Bor. Udah pun monggo, Bang. Kok bojone loro kan? Abang biru lampune disco. Monggo, Bang Boy. Bojo loro, Bang. Tasih siap, Bang. Monggo. Bojo loro sing terus sama. Monggo. Ketahuan bojo loro monggo. Ayo, Bang Boy. Goyang, Bang.
Nanti yang belum di apa jenenge? Buat penangan ini. Pinangannya wonten ing Doro. Negari rampung-rampung iku digawe suwe teko gawe. Nggih. Iki Mas Gareng, Mas Gareng. Mas Gareng belum lanjut. Kamu keringat-keringat sama aku ya? Ya kan kamu jadi Fatimah Lugu. Iya. Nggih, matur sembah nuwun Bapak nggih, matur sembah nuwun Mas Gareng. Oh, piye, Mak? Oke, seneng-seneng kudu terus ini gara-gara meneh. Yo. Kok ngono kamu udah sing belum dipinangane kudu pinangane montore goro-goro yo Mak ayo. Ayo Mak Kek, neruske lagu sik ayo tak dereke Mak. Tam samara mamoring somo. Somo somo ing ayo ena. Sebis liman ing kalbu. Bambunganing warana kalen tareng maya pengauyo pindah sating suwana Kumawi ngaso tapi dukung legane bocah kaya kandhane para putra Sulayawati bakar waking loro ya aku kuwi. Thank you.